Jenang palang. Ya iki lho wujude jenang putih dituki jlaret palang abang iki. Jenenge jenang palang. Kanggo sarana nglebur sekataing pepalang sekataing rubeda sambikala. Sing arep tumiba utawa tumempuh ngene ae dhewe. Mula jenang palang iki karepe ndonga marang Gusti supaya ae dhewe iki kabeh rubeda sambikala utawa pepalang sing arepe nyebloki ae dhewe utawa ngeneki ae dhewe kuwi muga-muga karo Gusti Allah dilebur didohne ngono karepe iki ndonga lho. Dadine segala sesuatu sing wujud brokoan kae kuwi kena diwaca. Lah wacane kuwi jane sejatine ndonga marang pangeran. Contone jenang palangan iki kanggo supaya pangeran nglebur sekataing rubeda sambikala utawa sekataing pepalang sing arepe tumempuh marang awake dhewe.